Kedadeyan iki meneri poso Ramadan ngepasi ing dina kaping 17. Ndak alami ing taun 2008. Nganti saiki rasane isih ngeglo ing pangiling ilingku. Apa maneh durung suwe iki gambar wanita nyolowadi iku ndak temokake maneh ing gulungan lukisan-lukisan kertasku. Ceritane nalika iku sabubare salat tarawih ing Masjid Jami Tulungagung sacedhake alun-alun. Yo ing taman alun-alun Tulungagung iku aku nikmati wengi sing rasane wektu iku kok katon asik banget. Ora krasa anggonku nikmati wengi sing saya ngremet nganti keturun. Nalika tangi aku kaget banget. Kok ujug-ujug ana wanita ayu lungguh neng sebelahku. Terus takon kanthi santun lan omongane kang sareh njaluk tulung aku supaya ngeterke dheweke mulih. Apa sampeyan ora nggawa sepeda? Pitakonku. Wanita ayu iku gedhek. Terus sampeyan arep menyang ngendi to, Mbak? Wanita iku gedhek maneh. Lah terus kepriye to iki? Batinku. Wis to, Mas. Aku manut njenengan wae. Mulih yo manut, ngono jawabe. Akhire wanita iku ndak boncengake Vespa tuwa kelangenanku. Mung manut menyang endi tujuane. Sadurunge iku mergo weteng iki wis luwe, wanita iku ndak ajak mangan nasi goreng ning kidule terminal Tulungagung. Wanita ayu kuwi ndak iling-ilingi mengkokek makhluk halus. Ning nyatane kok yo melu mangan lan ngombe. Tur maneh anggone sandalan iya napak lemah. Sabubare mangan dheweke ngajak ngetreke aku menyang arah tapel wates Tulungagung Trenggalek. Dadine saka arah terminal Vespaku mbandang arah ngulon. Delalah lagi tekan jembatan, suasana sepi. Wanita kuwi njaluk aku ngendhekake Vespa. Nanging wanita iku malah ora gelem mudhun. Jare ngajak mandek. Kok ora mudhun? Pitakonku. Aku melu sampeyan wae yo, Mas. Ngono pitakone njaluk pasurujukanku. Akhire aku mbonceng wanita iku balik maneh arah Tulungagung. Nanging nalika perjalanan iku dheweke njaluk tak lukis. Iki kok yo ngerti yen aku pelukis, ngono batinku. Nalika tekan komplek pertokoan Nirwana Plaza Tulungagung ndak jak mandek. Wanita ing ngarepku iki nalika ndak deleng jebule yo ayu tenan. Bodine aduhai. Rambute rada acak-acakan. Kaya biasane aku mesti nyimpen kertas lan alat kanggo nglukis ing box Vespa. Sing dadi gumunku rikala iku nalika aku miwiti gambar sket katon samane bab kang aneh-anehi. Wanita iku kadang-kadang praupane kabur. Kadang katon ayu banget. Nggunakake klambi werna pink. Kadang
uga katon werna putih. Lan nalika iku suwe-suwe tanganku gemeter. Kethok iki merinding. Mulane aku enggal-enggal mungkasi anggonku mulas wernane. Nalika wis meh rampung, aku njaluk idin dhisik leren anggonku nglukis ket raupane wanita mau. Mung sedelo saperlu arep tuku banyu ngombe. Balik mung sakeplasan. Jebul wanita sing ndak gambar mau ilang. Embuh menyang endi lungane. Tak goleki menyang endi-endi ing sacedhake bangunan kono ora ono. Terus menyang endi aku goleki parane. Pungkasane aku kudu pisahan karo wanita Nyolowadi iku tanpa dak mangerteni menyang endi lungane. Ndak deleng wektu iku jam nuduhake wis jam siji. Saben sasi Ramadan aku mesti kelingan kedadeyan sing ndak alami 12 taun kepungkur iku. Kertas lukisan gambare isih ndak simpen nganti saiki. Sopo kira-kira wanita Nyolowadi sing njaluk dilukis iku? Wanita temenan opo bangsa alus? Nganti saiki aku ora bisa nemokake wangsulane. Embuh gene yo saben ngeling-eling iku gethokku krasa isih merinding. Opo maneh yen nyawang lukisan wanita Nyolowadi iku?